Assalamualaikum. Nah mau ora kula nuwun aku ora dikenalke. Lah ya jare kowe yo penyanyi kula ingkang setunggal tesih wonten wingking menika nembe nabuh ngono. Penyanyi kula setunggal nembe wingking nyabuh ngono. Ya ora kesusur kesasar. Nah yo wis bareng sowan ning kene iki kudu sing cetha. Ono sing mirsani iki adem ayem najan panas ya kemutuk. Adem ayem apa kae. Alhamdulillah iki wis ana pamundutan. Iya. Ya wis rasa diwaca iki wis diwaca Mbak Sari kowe ora nyepirake nek diwaca. Ya lagune Rondo Teles menika saking keluarga besar Cipulir. Ya. Langsung dipinangkani bersama Mbak Yu Parsini. Miut. Tling det. Ora kena kendali. Nggih. Ngaturaken wilujeng rawuh wonten atur para tamu para lenggah. Sedherengipun ing sawangke wonten ingkang sampun dipun tenggo-tenggo Mas Tejo rawuh menika sampun wonten pamundutan badhe kula aturaken setunggal mboko setunggal saking kanca-kanca campur sari Handa. Sadurunge Mas Tejo sing teka samenika sing sowan Tejo Kursi rumiyin nggih. Nggih. Heeh. Sing betane ke Tejo Kursi samenika langsung hubungi Mas Landung. Nggih. Remuk menika. Berdua ya Mas? Nggih Yut. Ayo. Ayo. Ini cah cilik ngono kae nggih Yut ngono ki. Ya. Ketemu dulur-dulur, ibu-ibu sedaya. Bersama Handayani. Rondo. Teleles. Biasa bae. Semantel anu ku. Mbak Lani, monggo. Yen awan aku ratoyan mangan, yen bengi turu tansah disian, kesengat tak pikir Rondo Teles kowe tandalan. Mbak Warni, piringnya ditinggal dulu joget sini. Manten sepasar kok wis pegatan. Utus manggung apa ukir asmara atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa kok udan deres ing mangsa ketiga Asam banyune sudah ngarep ketok-ketok ning mata lara turut jam pitu ketok-ketoken pipimu, turut jam 8 ketok-ketoken dodomu, turut jam 9 ketok-ketoken janggutmu, turut jam 1 lampu terus tak pateni musik. Doyan mangan yen bengi turu tansah disian sing gak pikir Rondo Teles
kidul ndak